Terus, iki tak anakake pilihan. Kowe jago sapa, Dus? Yo mesti wae aku jago jebreng Suryayata. Oh, yen kaya ngono aku tak jago nak Mas Trenggono. Kamu terus? Kadang paru gambar. Ora sedulur ana ing jenggala kene tak wenehi ngerti yo. Jago kuwi tak wenehi gambar gajah. Kowe ngerti apa karepe gajah? Gajah kae gede. Terus sampean iki pripun? Yo tak wenehi gambar gajah iki karepe kabeh kawula iki ben padha ngerti. Sajuh osine durah. Oh, prajurit kurang ajar. Aja lali yo milih gambar gajah. Yen nak Mas Suryayata gambare gajah. Ya, nak Mas Trenggono gambare gak usah gede-gede ya, kan? Kowe tak wenehi gambar semut. Kakang diri. Lho kowe iki kok aneh. Semut ku kok cilik ora ketok. Dilarane dibuat. Ayo ketemu kawula. Nang ora apa-apa. Kabeh kawula wong-wong jenggala kabeh. Iki pilihan gajah apa semut? Sedaya pilih gajah napa semut? Mau tibane nak asli tiba dina niki gambare diganti. Ganti. Hah? Bener. Tak ganti saiki gambare. Jagoku saiki tak ganti semut. Ya, malah nggih. Eling-eling yo Bu, Pak. Gambare semut aja lali. Ayo, Pak, Bu. Nak Mas Trenggono gajah. semut apa gajah? Sampeyan ki wong Islam apa wong apa? Wong Islam iku aja seneng leda-ledi. Aja sore tempe, esuk delik. Wong Islam ki lek abang yo abang, lek ijo yo ijo, lek putih yo putih. Sepisan kowe ngandhake semut iki dina. Kowe ngandhake semut iki sultan kere. Lek iki yo sadurung dadi sultan Bu. Wah, aku iki bupati ndakan langsung. Duitku ana 7 ton. Atusan kabeh. Angger kowe tumak semut, piu. Semut apa gajah? Sik. Ayo nopo Sik. Lho kudu ngene yo ketoke kok. Iki iki omongan iki. Nek mau semut, saiki gajah. Piye karepmu? Tak dumi iki kok mati. Semut apa gajah? Lho bukan kok. Ini dia karepku. Wong jenggole ora kena sarak buka dulu. Kowe lek milih kene kowe digawe aku ora kudu teko tak kandhani kowe. Aku saiki dipati Suryayata tak ganti dipati